Bagi ibu-ibu yang bertugas membawa bokor, silahkan mengambil bokornya di depan pendopo. Sudah disiapkan oleh panitia bokor emasnya yang sudah berpakaian rapi. Kami persilahkan depan sanggar dan mengambil bokornya. 15.45. Makanya tempatnya di mana? Yang akan dikira, mohon bisa segera dipersiapkan. Untuk adik Hibis, mohon juga perjalanan menuju ke rumah atas mau dilaksanakan. Sekali lagi mohon segera yang mau ikut membawa botol bencana segera diambil karena perjalanan menuju ke rumah atas mau dilaksanakan. Nah, tinggalnya ada begini, kan makanya tujuh.
sebelah kanan ya, mohon berhenti bentar. Dipersilakan yang membawa bendera sarta beserta panji-panji masuk duluan. Lah menika warnanira para kadang kang samya ngangasta wujudipun kembar mayang minangka pralampita bilih para kadang putra-putra Rama sami sayek saeka kapti kembar padha mayang kembang bilih kurang kadang sami sampun kembar tekate sampun kembar jatine sampun kembar sediane sampun giling gelem bolong gumolong anggemblengaken tekad sami anyeng buyung amengeti tumuruning wahyu panca gaib ingkang kaping 60 warsa ing kalenggan menika lho ya para kadang kaaturan laju lampahira tumuju dhateng Sitinggil Sasana Dirasa. Dipersilakan pembawa kembar mayang ya. Termasuk membawa bendera merah putih beserta panji-panji untuk ditempatkan di tempat yang sudah disediakan. Untuk paraga yang lain silahkan melangkahkan kakinya kalebet ingkang mungwing-wuri anenggih para kadang ingkang pinitados angasta pusaka keagungan tindai para kadang sami kadheraken pamarsaning lampah sinten to ingkang jumeneng pangarsaning lampah ing kalengga menika anenggih salah setunggalipun kadang putra Rama ingkang sampun pana tumrap olah kridane beksan keagungan paguyuban kapribaden badhe kapasrahaken dumateng panjenenganipun ingkang kastu kanampi panjenenganipun Ibu Bini Sepuh Ibu Tini Maharyono. Sawetawis punalipun maestra biru kasuwukaken gantos ketawang Ibu Pertiwi.
Binaru suarane prabowo apal ketawang ibu kawuryan ingkang samya amarga pambayane uburampe wilujengan bokor kencana saha sanes-sanesipun musawega magaming karya pinambaran ing sempurnaning griya awit posisi dadohan entasi karya sampun jembadal laksana saking anggenipun nindakaken dharma bektinipun kandidaten kanthi suposo tenane pegawai mugi-mugi kakak tindakan dados lelabuhan ing kawinastan sepi ing pamrih rame ing gawe wonten ingkang unggwing uri anggih para kadang medya para kadang kalih